Iki guys. Ape buah jagung. Iya. Heeh. Heeh. Jagung. Mantuk ya. Tinggal presker. Mantuk berat. Heeh. Enggak presker aku. Bar ngenenan wae. Heeh. Iya. Mantuk. Ya saya Bu. Kan hawane garudan guys. Dadi niki pinu Iya. Turu. mambu kasur. Kudu keroan nang tak jebol gegere. Ya pe bancaan, buah guys tak kandari. Buah ki mang diaturi jagung karo nandang emang, Mbak. Diatur jagung guys, ini buah acara sunatan. Nah, wali matul kitan cek tanggane. Cedak nangga barungane saiki. Ternyata nek nyetak ki mau kleru, bos barungane sing kopok ngono lho mang jarene duwit mang. Makane yo dadak ngehe iki terus akhire lah wong-wong kok padha menyange ya apa aku yo ngono cah-cah sing diundang. Yo saiki aja ngomong. Oh yo wis kok tak anane kandhane ngono. Batinku yo ngene lho, deng iki tanggal 27. Undangan aku 27 Apa barungan iki awan aku ki ngono mang. Ora cek ki mang bos sing kopok ki bos sing ndi pokoke nganu akhire rong dino. tanggalane wis dicetak apa undangane ya wis ngono. Barungan Ya ngono. Mbok salah sing ndi gak roh aku, gak mudeng aku. barungan bengi wacak jam 10. Ya jam 8 boleh Pak mulai. Ayo ndang berangkat, Mbah. Ndang lungguh ndang wis ndang mulih. Bar. Gak sida jagung buah. Jagung sedelok ngono. Yo, Aku melok iki. ayo ndang kaki ndang wis. Ki nggo nyenekan ki Dadi sapa. terno yo, Den. Iya, engko pake ben engko delok-delok engkas kene mulih pake budal ngono. Gentenan sepate diterno, gak iya, Mbak? Ngono, pemirsa. Bukan guys, soalnya diberi jagung. Cemuk. Nunggu pasar kak sih. Yo, saiki tegang soalnya. Yes. Kok sambat aja. Leran-leran lho, Mbak. Sambat. Saiki ora buk lho. Sambat gentenan. Jam 3 mang lho. Nek disambat iki plong-plong. Lino. Yo. Heeh. Wong urip ya. Alon-alon. Kayak mbak ya. Lah gantine Mbah Wek saiki. Kok ora gelem alon-alon. Aku kesel. Waduh ora mari-mari. Dan ngombe obat ayo ora mari-mari. Ayo berangkat. Iya kok udan piring yo. Kesek yo sesuk. Udane sedina utuh guys, ket esuk mau. Geger ki. Duh, tayang Mas. Astagfirullahaladzim. Ya enek butone numpak. Ning ndas ben geger. Bangetan. Cek enom penting. Cek enom kok men sambat senene makni. Cek enom kok sambat ae. Sambat iki yo ngono pegel tok guys. Atau sambat dhuwit. Sambat dhuwit ora tak mutek sambat dhuwit. Yo jane nek dhuwit ki yo sambat ning ora perlu tak critakno nek kesel ki tak sambat tak Critakno. Kok menawa enteng. Mungkin orang nyeritakno IP bojone, IP tanggane, IP anake, IP dhewe. Nah. Nek terima kesel Jelas critakno. Nek perkara minus plus minus ya aduh ayo. yo min. Per ke melok apa ora le per? Tampil sego larang iki. Ya, Mbah. Sego. Ora per, gimana? Piye? Kompone. Duit sapa? Yen ku ki engko nek di anu mleyet. Ini kamera. Per, ayo. Rame lak yo wis, kok tak lukno ngono wis. Mbak ribet wis dipacaki jene. Iku
dilekno nek wis mulai ae Iya. yo enggak masa iki paling Kok bareng kok. casus kok Dikekno sapa? yo kan anake ya nek aku tak ono kini yo Iya. Anake ndara deklek nek ora deklek ya wis. Ora dikeki lak wis. yo gak lah mbak kok wong ki jangan menyerah wong buah ki yo kudu dikek asul-asulan nek aku kelakuanku ngono aja muni wis Ora dikeki pe njaluk. yo wong aku buah ngono nek aku ayo Apa? ayo buah ayo Sudrun. Nah salin set. gak pakai pelaleng ngene Gak anggalis. Oh. Abot. kok pas emang bareng aku kok pas bareng aku Iya, lah kan emang gak semuanya nih barisa. aku gawe ambak kan butuh rene Ha. kok namanya buah budal dhewe ya Itu tonjok apa? Isa. Delok walah padha makan-makan aku. Kanca Surabaya. Kanca Surabaya. Aku padha pangkat merno. Itur dhuwit kok ndi? Buah ya. Engko ndang wis. Aduh gegere. Engko tak Kelakuane, guys. Diseleno nang ratan pekakase. matamu ra tak nabrak ember. Peteng mbok tabrak ijoli gulone engko. Meletos wae budal. Wah iso wis. Kene ora? Heh? Ngene dulure. Iya, ngene dulure. Dulure, guys. Ini kan terang kalau bisa kono tak merasa tuang lho apa rasake sapa ngomong Wes. Rasa ngopres. Wes. Pari dipacaki mau melok ya wis. Ku udah dilukno misal. Lah tak gawa, Mbah. Bocahe wis tak pacaki ra gelem. Alah penting diwekno bocahe lak wis. Heh? Peri diundang, Mbak. Makane yo ngesaki wong diundang. Pendarate. Bana, halo Bana. Pendarate. Kula sing gegeri kabeh tang turu. jujur Kok abot. soalnya gak kerungu iku yo wong enak sargas Lah iya, makane degage. Ora gelem gawakno anuku. Emberku asem. Gak roh ki dalane ngene. Trokku ki engko lak yo. Piye ki, Guys? Rokku ki engko serimpungan ki engko. Sang ajar rek Deni. Ngarap. Wes sik yo. Heh. Wes sik. Kok nyoncong ae kok. Halo Mbak. Ada barengan ya. ya wes salim kae ya Iya, iya, wes. woi kere lah oh Monggo Pinara, monggo. Ini jadi penerima matamu. penerima matamu ya ayo guys ya di rumahnya ki piye ki nunggu ning ndi sing Padang nanti borongane nanti ning kene ayo Iya, iya.
Ki bandare iki, guys. Nah. Barengan juga. Jambe. Loh, Ki mau nyari sini. Pasukannya nih di? Gak awar. Barengan. Delok barengan kene apa kono? Yo kono ae ya. kok kene jagong kok. Kono. Aku manggon apa ora? Geser, Mbak. Kandari kok. Sini Vera sini. Terus Sini. Mbak Eka kan kon geser. ini lho. Yo ndelok kok kene kok apa nyepat. Dari kon melok mau batur-batur. Iya. Enggak ngomongin. Wis men telu yo. Mbok mangan neh kok. Mangan iki yo ngene, guys. Iya, guys. Empat kali. Ping papat. Walah, ki mau terus ping papat to. Ning dia Sawan. sawah. Cawan dia enak to? Mangkot. Heeh. Mernung. Ya. Terakhir merah. Ya Allah. Monggo. Wes, monggo. Mama kayak apa sambatan. Ada sama apa? Mana? Iya. Wis gothok iki seneng campur akeh. Kingko disunat wis disunat ya, Mbak? Sok apa? Oh, delok engkas. Nanti Mbak anu ning? Mernunge ya lali aku. Tekok neh. Lalinan kok. Nansik. Ana kesiput ae. Pas mangkuk terus mangkuk. Ya selesai. Kau mangga nih? Salaman sik kok sing omah lagi nyalam. Ya, Mbak. Garo. Monggo pinara. Kayak ngono. Disekecakaken monggo. Aku sampe nek ewah apa nganggo halo-halo. Monggo pinara.
9 iki mungkin tak upload besok guys ya. Enek barungane barang ki mau. Ki hujan gerimis. Jalan kaki ki mau buah loro. Buah loro guys. Kan ditanjuk loro. Kayak dua. Terus buah ya dua, pake dhewe. Wong sak dhewe. Oh. Buah dhewe. Guys yo, sik. Pale. Omae. Kun. Kuncine paling digawa Mbah Kong, guys. Aku gak nggawa kunci. Sing satu dibawa Ayah Yamel, siji dibawa Mbah Kong. Gak bisa masuk ke rumah piye iki. Aduh. Sanggo apa gedungmu ya? Grimes seneng, Mak? Hah? Ora ya wong buah wong jagung ngono ki lho, Mak. Iya. Terus udah mulai kabeh sing sak blokku. Kudu nguyah ngono ya cek ra enggak engko. Sampai tere ya. Mbah Kong ben gugah aku ah. Seperti kayak lemari kono. Ngono nek mbok dhisik endi mulai kan nek kantil. Heh? Banyak. Untuk loro lah ya. Buah dua guys ki mau mak dhewe aku dhewe karena ditonjok. Dikei apa? Dikei penghormatan wong ki ya dihormati. Ngono. Mak dikei wakul gimana pemirsa. Oh. Terus badan iki dikei kerdus piye jenenge menungso ki nek dikei penghormatan ki mak ya budak. Cuma ki mau ora bawa dhewe. Ya. Bawa duwe ki oleh iki. Pokoknya kabeh tak jenengi Deni Sumini wong trayo sak omah cah yo guys yo. Kon piye ya Mak yo? Walah, ini mbok buka geradalan. Rupa enake. Loh, ki mau. Didi. Didi. Apa kowe? Ya wong akeh. Nganu Mak. Dicalak wong kono nayoh Mak. Piye? Ora nangis ora pi, wong merenung. Isine 600.000 man. Lho niki sini. Ki mang buah 3 kilo, gula 3 kilo, beras 3 kilo. Wis dadi. Sini iki. Ngene. Mbak, kene aku gak wani nyedak, Den. Wis tak ingeti kok aduan ae. Si sapa? Ku lho, nyunati anake. Terus bareng ngono, ora apa-apa malah aku adem panas ora tega nyawang anakku. Lah kok jute jenggelek ngono, Mbak. Ki nganu atine wis pas wis wani tenan. Ya Den nek ra wani tenan aku ya ora wani nyunatno ngono. Gedang rojo. Nah. Kayak aku Mbah Kem? Mbah Kem, Mbah Ru, Mbah Sih, Leknah, Wong akeh Mbah Ya. Suka. gak roh, gak enek. Balik bosore kon hati-hati Yo, kok. heeh. Tapi Leknah mang budale ra bareng kacek sedelok ngono lho. Mbek Mbah Rumtra sak jejer-jejer, sak deret pake, tuwekan kabeh mang sak jejer. Sayange iku lho kok ya udan ae ngono. Heeh. Ini kan senengane wong akeh barengan. Lah, Adem. adem guys ngono. Empor. Ya wis pemirsa ya Mbak Deni pamit ya. Ki mau buah ya sesuk diupload sesuk ora kenek wifi-ne guys. Ngare kok oleh gawe. Mare kowe kupat iki ora kenek le. Nah ya ora kenek kopier. Perkara gawe konten ora kenek-kenek. Ora kenek. Paketan barang ya ora kenek. Anu wifi ini ya wifi. Iya kabeh sing enggak nganggo iki. Tapi sing gak nganggo iki iso. Oh. Ngono. Lah iya. Kayak nggone sapa ya sing nganggo ngene iki. Wes guys ya Mbak Deni pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku duyah ki, Mang. Lah kena ya